nang angin ke tembe lekas ya Allah Gusti. Lah korban jiwa tapi umah kepedenteng. Ya Allah. Ya. Umah sing enteng bersih ke. Sekarang ninyo kaya sing insor. Umah. Ya Allah. Gusti Allah. Ya, Didi. Ya lo ke. Enggak boleh murup dia. Ya enggak boleh murup ke. Awas kuwi anu. Ya umah maka dadi payune enteng sisan ke. Pragat. Nang angin ke tembe lekas ya Allah Gusti. Lah korban jiwa tapi umah kepedenteng. Ya Allah. Ya. Umah sing enteng bersih ke. Sekarang ninyo kaya sing insor. Umah. Ya Allah. Gusti Allah. Ya Didi. Ya lo ke. Enggak boleh murup dia. Ya enggak boleh murup ke. Awas kuwi anu. Ya umah maka dadi payune enteng sisan ke. Pragat.